Goreng tempe kemul lanjut goreng sega gawe sarapan isuk kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane dina iki nyong kayak goreng tempe kemul terus lanjut goreng sega, tapi saurunge nyong tak ngejuk wedang dingin ya. Ngejuk wedange rampung nyong langsung lanjut goreng tempe kemul neon. Kene nyong bumbune seperti pada umumnya tempe kemul ya, ana bawang, konir, ketumbar, uyah, micine jangan si kelalen, terus ijo-ijo niku tak selai loncang soalnya nyong ora duwe kecai. Karo nunggoni tempe kemule mateng neon kening nyong karo tak nyambing gawe bumbu sega goreng neon kene dikarenakan nyong orang duwe brambang dadi nyong goreng nganggo bawang putih karo lombok setan mulus. Ceritane ki nyong iki duwe turahan bakso winginane terus tak gawe topping sekalian timbangane anggur-angguran nggon kulkas iman-iman ya. Singkat cerita tempe kemule wis mateng terus langsung dintas tak lanjutake karo numis bumbune gawe sega goreng. Ditumis nganti mateng, nek wis mateng terus ditambahi karo endok diorak-arik sedhela wae, cikine tambah enak, cikine tambah mantep. Ning nggon kene tak tambahi sayur dikarenakan nyong ora duwe lupis ditine tak ganti nganggo jesim. Baksone dijugurake sekalian dodak-aduk sedhela terus disusulake karo segane dodak-aduk meneng cekene merata. Aja kelalen ditambahi uyah, micin cekene tambah sedep terus ditambahi karo kecap sak cukupe wae. Diaduk-aduk ndang nganti rata terus ditunggoni nganti mateng ndang nganti tanek. Nek wis mateng wis tanek terus dicicipi rasa, nek wis mantep terus dintas. Nah, penampakan iki kaya gini iki lho dulur. Langsung wae tak lanjutake sarapan non kene aja pada salfok ya nyong kaki kumat kamit kaya ngono kek nyong lagi berdoa kue karo tak nyambi omong geni gawe rika kepada sing ora ngerti omong geni ke agi cetek geni ya. Ya wis ya nyong tak ngerampungake sarapan dingin tak pamit tak pareng.